Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontone akeh rek. Madhep rene nyinggur sing kono, madhep rono nyinggur sing digawe. Gak dibayari nyuruh. Sampeyan ditanggapaken ludruk kalih Mbak Arti. Seneng nggih, Pak, Bu? Seneng nggih? Seneng nggih? Kok gak tahu nanggap. Pengumuman tanggal 20 Agustus sampeyan ditanggapaken ludruk Budi Wijaya kalih Bapak Lurah Mulyat Puter. Tanggal 20 Agustus sampeyan ditanggapaken Budi Wijaya kalih Pak Lurah Mulyat Puter. Napa? Mulya. Lah nggih Pak Mulyat. Kliru. Lah nggih. Pokoke Pak Lurah Puter. Seneng nggih? Mulane nek Pak Lurah niku nyalonaken malih, monggo didukung nggih. Didukung nggih. Alhamdulillah al-wa'dud dainun. Saman muni nggih berarti janji. Janji adalah hutang. Muga-muga bengi niki sampeyan terhibur ditanggapaken Bu Arti. Hajate mantu. Muga-muga dibarokahi Gusti Allah. Mbak Arti niku ayu tapi sayang sethithik. Sayang. Celukane kok pesek. Pesek gak apa-apa, pesek lak irunge. Sing penting lak atine api. Muga-muga barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Loro ae Mas Jon. Ngidung apa iki mengaku rek? Beras kutah nuk tengah prapatan dicucuk pitik kanggo sarapan. Durung dinikah kok wis meteng dhisik nek ditakoni jari kanggo percobaan. Salahe dhewe kate enyah enyo. Aduh. Suklini rek nang rai rek panas rek. Kayu waru digawe areng bojoku telu dadang. Bismillahirrahmanirrahim. Sakure rek.
aja sing eling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling Ibu Arti sing duwe gawe kajate Ibu Arti mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Bu Arti akeh rejeki tamu disalami dulur terus dipinarakno terus diaturi unjukan gaharan werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ono rugi Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula Abah Didi iku pimpinane musikan Jombang iku alamati regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepengin nanggap Pak Bu gak usah piye monggo ditulis nomor telepon teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo panjer dulur-dulur ayo donga dinunga muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa Mas Ibu Arti ya tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah amin ya robbal alamin ayo Mas terno nang Ibu Arti Mas tanggal 20 Agustus ojo lali ditanggap Pak Lurah Puter retekno Mas alon-alon ngenteni Pak Lurah golek sandang pangan werna-werna ya carane
sing penting halal gak ngrugekno ya tanggane sing dadi petani sing sregep nek garap sawah supaya melimpah penghasilane sing dadi pedagang aja padha seneng curang aja curang karo timbangan mundhak dosamu sak pirang-pirang wong sing dadi dukun muga-muga doamu terkabul pokok aja dadi dukun cabul sing seneng gendaan aja gendak bojone tanggane golek sing bujang wae supaya aman gak ono resikone sing tak dikiyai sing ikhlas nek mulang ngaji santrimu wedok aja digrayai sing dadi wong miskin aja susah aja prihatin rungokno dawuhe Pak Amudin inallah ama asabir sing tukang ngedum BLT sik mas mandek teko BLT kok wedi aku engko nang ana sing perasaan engko nang ana sing tersinggung niki namung parian pitutur pariane dagelan dene nek ana sing tersinggung ana sing lara ati berarti iku sing lakoni betul BLT lho iki aja mangkelan aja lara ati sing tukang ngedum BLT kayak ana wong-wong sing gak duwe lah kok sing mbok kei dulurmu dhewe namung semanten parian kula saelan boten borong keresa melang-meleng Budi Wijaya iki tanpa tanding jare Mas Jono salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah minal afati wa nikmah wa min amin amin humma bi ahlil badriyah
kuntet gendeng kocluk gak ditabuhi kok joget. Sing joget ya sapa? Lah ngene iki jenenge joget. Gendeng atempuran nggone joget. Ngene iki jenenge joget. Lah apa ya ora? Lah lha apa? Kon delek dhuwit jagane bayar bank ben ta. Kon niku pelawak. Apa? Sak Budi Wijaya bayaran sing paling akeh iku awakmu. Wis seru. Kok jende utang bank iku lho bang apa? Lah Senin wis ketok Amarta. Lho. Senin Amarta karo BKM. Selasa Mekar goblok. Rebo Syariah. gak ngono kok apal, Tet? Kapal ya apa bojoku gak bayar belas atae. Wong kanca utang mekar syariah. Lah kate lah apa syaratnya wong urip nek gak utang nyambut gawe males. Aku krungu kabare bojomu tau dadi ketua. Alah temen bojoku tadi ketua 2 minggu lho katoke lho. Sok entek pedhot kabeh katane. Lah perkara apa? Ya gawe noroke wong-wong. Lah lha apa kok noroki wong-wong? Lho kan iki apa sih? Anggota iku nek ana sing gak bayar. Ya dana talangan, Urunan talangan jenenge urunan cuma dana talangan. kanggo mbayari. Kanggo bayari sing gak bayar-bayar itu. Lho kok lalar gawe, Tet? Lalar gawe kakekmu ana prasastine iku. Ana perjanjiane. Ana perjanjiane. Nek ana sing gak bayar kancane urunan. Urunan digawe bayari. Istilahnya talangan. Istilah talangan. Oh. Terus nek upamane kok utang 5 juta ngono bayar piro, Tet? Saiki 2 minggu 250. Wis apa sih guyu keklek-keklek iku? Menenge tayu kok guyu ae dadakno. Nek 5 juta, 250 2 nek minggu. 10 juta, 500. nek duwe dhuwit. Ya dibayar. Lah nek gak duwe dhuwit, Pendele kok jeding buri kono ya apa? Apa? Tet, diguyu ambek ibu-ibu, Tet. Endi ya guyu? Ya etan kulon guyu. Anggitmu sing ayu-ayu guyu rumah samu sapa? Lah apa? Iku ketuane goblok. Wong kene gak ono, Tet. Lah gak ono. Wong kene gak ono sing utang mekar syariah iku gak. Gak ono sing utang mekar syariah. Lah iya. Mergo wong kene kabeh wis ngerti. Cukup Wong sakmene kae iku temen gak ana sing utang. temen, Tet. Kalalah sing paling gak utang ya wong 17. Kabeh ya balek ngono. Lambemu kon iki. Kanca-kancane nggo kene kuwi akeh wong duduk. Kok iso? Akeh wong duduk-duduk. Sebabnya apa kok akeh wong duduk? Iya perkara masalah bank iku mang lho. Perkara mekar syariah iku. Iya. Kok iso dadi duduk? Lah sing wedok minggat goblok. Nggih, dulur enten sing ngoten niku. Ya Ayo, pokoke sing gak ngaku nek tanggane minggat kualat lho. Wong iki seneng terbuka. Enten apa mboten? Padha ambek bebekku ya. lambemu kon niku, Tet, kuntet. Lho, kandhane kok nek Senin wong kene lanang-lanang sintomo ya. Iya, Cik, ngene. sehat. Iya sing wedok alu. Nek njaluk dhuwit Nek alus. njaluk dhuwit, Pak, dhuwit. Kayak apa sih, Bu? Ya, kayak bayar bank. Senin, Senin. Selasa, Selasa iku rada keras. rada keras. Pak, dhuwit. Kayak apa maneh? Mekar. Gak kakek nomo kolok-kolok. Bluwok mekar. Nek wis dina Rebo, Apa nek Rebo? jam 10 awan munggah. Wong lanang-lanang kene akeh sing setruk kon tak kandhani. Lah lha apa? Sing wedone njaluk dhuwit ku nyenggrok. Pak, dhuwit. Kaya apa sih, Bu? Bayar syariah. Jawabe sing lanang ya apa? Ya apa? Ana wis santai. Lambemu kon. Kandhane aku iki biasane liwat kene. Bengi iki ditanggap karo Mbak apa Bu ya? Bu Arti, Bu Arti. almarhume Bapak Madrim. Sing lanang. Sing lanang kanca kuplek. Sing lanang? Lah kanca kuplek biasa ngombe kopi pangkon nang balong panggang piye. Lambene. Kanca plek. Bu Arti berarti rondo. Rondo. Heeh. Tapi istimewa. Istimewa. Ngekei panganan gak kumo-kumo. Mosok, Tet? Lolo diarani mangan kaya ngalah-ngalahi wong nebang nang ibu iki.
nek ngimbui. Iwake saungkal-ungkal kon. Mosok Petik, iwak petik lho ya. Diketok dil iki langsung go njero jangan iki. masyaallah. Tak cedhuk lho lah kok jek urip aku. Lambemu kok niku. Saking senenge nang Kabudi Wijaya. Didongakno muga-muga Mbak Arti utawa Bu Arti nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah. Lah kate apa? Aja lali tanggal 20 Agustus ditanggap Pak Lurah Puter. Iya. Kok kon mau nyanyi apa? Hah? Apa? Aku selawatan. Apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Paling enak dadi pejabat. Asik. Saben dina salate telat. Apa lho? Pinter ngaji sanguning akhirat. Tunggal kaji iku munggah derajat. Ya Allah, awakmu kok iso, Det? Mantune Mudin. Rumangsaku sing iso aku tok, Det. Tibake awakmu ya iso ya, Det. Iya, Dut. Heeh. Dut, Apa? aja saiki, Dut. Apa? Aku wayahe. Malah tanganmu kok glandik sih? Tawasal Nabi Bismillah Wabilladir Rasulillah Wa kulli muzahidilillah Bi ahlil badri ya Allah. Ya Allah, kula nyuwun sepura sekataing dosa-dosa kula. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekataing dosa-dosa kula. Ugi tiyang sepuh kalih kula lan umat Islam sedaya. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa minna min ummah bi ahlil badri ya Allah. Nang Surabaya numpak bis anyar teko embong bunter gak rodalane. Terus embalik lho pariamu iku lho. lah iya Parian iku dijangkepi kaya aku ngono lho, Det. cerewet Dipedhot-pedhot ae. cerewet Contone ngene lho, menyang Jombang ngemampir rosane. asik Lemah geneng akeh wedine. Nek gak sambang kirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. budal nang warung wetenge lesu Asik. mangan sate enterong sondo Terus aku urang Det, parian kok mbok pedhot-pedhot sih, Det. jaluk jangkep siapa itu Sing jangkep ngono lho. ayo Nyanyi sing jangkep. Nyanyi jangkep. susah dadi patani Asik. saben dina salate kari Lho, apa maneh yen wayah tandur salate diundur-undur wong tuwa ayo dihormati bagus. anak yatim ayo disantuni Cocok. rondo ayu diopeni nek wis tuwek ayo dipateni Tuntet rek. Apa? Kayak contoh gak bener ae. lha apa Nek ayu diopeni wis tuwek kok dipateni. maksude nek wis tuwek iku dipateni langkae aja sampe nangga wong tuwek iku nek nangga ngomongi blarang Ngono ta? Iya. Maksude cek gak nangga. cek gak nangga Dipateni kelakuane sing elek. Iya. Diganti kelakuan sing apik. lah ya apa Wis Dat sakjane kon iku tak lokno. lha apa Kon esuk mau lak ngomong. Iya. Jare ape nang omahku. sepurane Tut aku wis sembahyang ambek awakmu Tantani sedina. apa sebabnya aku gak sida mara Lah apa? aku peteng ngeterno bojoku nang rumah sakit Lho, bojomu lara. gendenge lara Mara tuamu lara. oh gak
Lah ngeterno bojomu nang rumah sakit lapo, Det? Alhamdulillah bojoku kok rumah sakit ditampa. Nyambut gawe? Lolo nyambut gawe bagian ngarep dhewe Tut. Ya Allah selamat, Det. Iya. Syukur. Bojomu nyambut gawe nang rumah sakit bagian ngarep. Bagian ngarep dhewe. Dadi dokter, ah? Dokter nang pira bayarane dodol banyu udan niku, ah. Dadi perawat. Perawat iki rambut wong pelo-pelo iku tambah pira bayarane. Ngarep dhewe. Ngarep dhewe TU. Ate tukang catet wis kerantangane. Lah bojomu nyambut gawe nang rumah sakit bagian ngarep dhewe iku nyambut gawe apa, Det? Dodol gorengan. Lho. Ya Allah, Det, dodol gorengan iki kok mbok omongno. Lho, kan dodol gorengan aja nyepelene lho. Dodol gorengane mbok pamerno wong kene. Bojoku dodol gorengan. Tak bandane mek 200.000 tok. Terus Seminggu lu temen tuh karo teko. Lunga teko sing moro. Sing tuku ta? Alah wong nagih utang Bang Titil. Det. Wis gak apa-apa dodol gorengan nang rumah sakit. Sing penting anakmu. Nah, anakmu 3 kan? Iya. Sing nomor 1 sapa iku? Sing nomor 1 Yanto. Nondi Yanto? Kok Jakarta. Sukses. Dadi apa, Det? Maling. Jangkrik iku ditakoni temen mbek gak kok. Lho ancane maling iki. Anakmu? Iya, kecekel pisan. Terpengaruh kancane. Kancane lingkungan. Wis dituturi, Det. Iya. Aja sampe nglakoni ngono maneh. Sing nomor 2? Tony. Lah, Tony. Nggo Kalimantan. Urip iso gemblege. Alhamdulillah. Avanza ireng. Heeh. Tukone anakku wingenane. Tony ku. Terus dikirimi dhuwit. Dikirimi dhuwit mari ngono dikirim maneh montor sing larang iki lho. Sing mereke Pak Jero iki lho. Pak Jero. Fajero. Apa? Fajero. Ya wis Pak Jero dikirimi ambek dhuwit 3 bulan iki tas iki ya. Sampai iki mang tak bel gak kena tak WA gak dibales. Lho, Det. Engko nang loro, Det. Paranono nang rono, Det, ngesakno, Det. Gate ngenteni kok kongkon. Oh ya wis tak parani rono. Kepethuk anakmu. Alah gak petuk kok. Lah terus tibake kene apa? Alah wis geyepuki polsek dadi anakku. Lah kok anakmu kok nakal ngono, Det? Dodol narkoba. Lah iki lho. Patut kancane. Pergaulan iku aja syukur kanca. Ya. Kanca iku ana sing nguntungno ya akeh sing ngrugekno. Ya iya. Lah terus sing wedok? Lah nek sing wedok nggo Hongkong. Anakmu? Ya iya. No Hongkong. Anak sing ayu iki sih. Iya. Lah saiki nggo Hongkong. Gak tau mulih. Lah lapo? Alhamdulillah Tut. 3 bulan kok kono mulih langsung kok. Apa? Meteng. Det. Diguyu wong isi-isi. Lah wong meteng yo ditengi sing lanang gak oleh kate kotengi ya. Oh, dirabi wong Hongkong. Dirabi wong Hongkong. Ya wis alhamdulillah. Sing penting berhasil. Lah ya apa? Det. Aku takut eling. Lah apa? Kon winginane wis tak omongi. Iya. Saiki wayahe tanggapan. Tanggapan nang omahe Taji. Lho nggone Taji. Ayo nang Taji. Sida ta. Arek-arek dikelompokno. Iya. Tanggapan nang omahe Taji. Ngono ah. Ayo. Dut. Iya. Kacau. Wong urip rumah tanggane geger ae. Ndi rezeki teko, ndak bisa dong. Dalane angel mugae. Sik. Dawekno. Lah kok niku bojoku apa duduk dikon gak sandal wong wedok? Aja gelem enake tok, gawekno ngene mo. Lah, isin raimu.
seneng duwe bojo lemu. Alah, range ambune. Kaki kok. Aku. Senek tanganku dhewe aku. Wong andalno, gawekno sandal ngene kok ya kemalan cangkem. Aja gelem enake tok wong lanang iku sorone kudu gelem. Walah, enak tau apa aku? Lah lek kon tak jale ndukur ngono kok gak penak. Aku. Iya. Kok gelem ndukur? Iya. Mbok penak mbok gak? Wes janakno apa wedok tau sih aku mereng-mereng. Tau gak? Masih aku nuntut, aku njaluk ndukur ra tau kok kei. Yo gak? Kon njaluk dhuwur. Iya. Oh, ya cucu lali mbokmu kan. Wong kok wong wedok nek jahat-jahat, menungso kok asale teko lemah. Ya, menungso nek jahat-jahat wong wedok jahat iku asal usule sing digawe tanah longsor. Berarti lah aku jahat. Heeh. Iku digawe teko tanah longsor. Cara sungguh aku ku sengit. Teko tanah apa? Sengit medeni. Yo. Lho kok takonono kok. Anakku murah. Sungguh aku iki cara wong iki blater, apian, seneng sedekah. Terus aku iku teko tanah apa? Ah, tanah suci. Ora kon, tak enakno. Bar sak mene enak apa? Deh. Lah masih osak munduke lemah. Genah. Apa gak enak? Ayo ngomong gak enak. Ngomong gak enak kon. Waduh, jatuh iki. Kene iki lho kerutuk e. Mbak. Wong kon iku ya mabengi sewengi wis melosoro aku. Padha. Aku kesasar kuburan. Si, kurang apa aku manut awakmu, moro-moro mulih omahku nang gone etan, jebus si mau ngagrok. Apa gak nurut kon? Tapi kon nak tak kei sih. Tak kei sih. Menengo ta lho. Kacau. Wong lanang lek gak rundingan karo wong wedok apa-apa karepe dhewe. Ngene. Rasane dhewe. Bojo nek nduk omah, wong wedok nduk pawon. Senengane iki wedang susu sing tengah enek irenge. Wedang susu kuwi ya wis mestine ku warnane coklat. Kopi dikei susu warnane coklat, lek njaluk enek irenge makane raimu ireng. Ha kene gak ono wedang kopi tau mbek pule ireng aku. Lho la iya. Lho seneng aku ku wedang susu putih sing tengah enek irenge ku suweger. Apa, Bu? Hah? Ayo ngomong kok lagi. Oh, roh. Apa? Roh. Apa? Pentil sih. Joko roh. Lah ngono kok awakmu gak ana wedang ireng. Tak ombe terus-terusan 3 dino, aku ireng belek sih. Lah wong atene njaluk pentil terus iku lah ya rantas pentilku. Wong matengku murang-arangah. Nene susumu ku mengandung rambutan kok. Wes saiki ngene, gak usah rame, ya. Terus karepku ya apa kok iso nanggap lodruk? Lho, lah aku seneng aku kok, sing nyambut gawe aku. Bah, aku seneng ngene. Lho. Kate apa? Iku kesenenganmu nanggap lodruk apa tah karepmu iku cepet tok sindane lodruk? Lho. Lambemu aku ora paham. Kok dulu-dulu aku nang pasar. Bu, apa? Ijol duwike. Lho, napa ijol duwik? Ya juga nyawer tanda. Kon anakmu kaliren trimo kok gen nurutin nyawer tanda. Gunung tak tabrak. Anggetmu iku lho. Le, Blonjone bojomu kok ungsret. wong urip sepisan itu harus dibagi. Terus, Bekerja, iya. terus, Salat, iya. terus. Kalau mari ngono nyawer kurang, iya. Jadi nek nduk kono besok nek ditakoni jangkep.
Lah nek kon bisa kon biyen tahu nyawer tanda mboten bali Kudu nyawer. Ya kudu nyawer. Lek nyawer lek gak merugikan sing ndok omah. Lah lek awakmu merugikan ndok omah kok Apamu tak rugekno? lah duit blonjo biasa sedina iku 50.000. Kari 20.000, sing 3.000 iku gak jagane nyawer tanda. Kok gak nyawer aku gak disayang, gak disalimi. Kok lek boto salim nang ngarepe masjid. Jodoh maneh. Lek boto salim nang ngarepe masjid duduk Pak Yai ngono. Lek boto salim. Terima disalimi tabak ngono wae. Ya iki wong lanang gane ajine iki ya iki. Ya bapak kon garane aku gregeten kok. Maca rerek, gelek badho kecamplokan dijondil. Ayo kon manut ta bojomu kono lho dhuwit kok gak nyawer kon nek lara sing ngramut sapa bojomu. Alah, Penjakamu ta? Alah. Apa? Alah. Apa? Padha. Kacau. Wong nek wis lanang duwe kekarepan ngene iki aja kok penggak. Nek muring-muringe wong lanang kaya banteng ketaton. Ditobrok-tobrok temen. Ora wis cicit sing goreng-gorengmu sapiro. Lho. Kon gak wedi? Gak. Nek aku muring. Gak. Gak wedi. Gak. Oh, gorong. Waduh, wedi aku. Oh, ngono wedi ya tak uyu cocotmu kene. Oh, kok. Wis ngene lho. Wong lanang iki turutono. Aku tak nanggap lodruk. Nanggap lodruk anggotane piro akeh kakean sing dingoni. Nanggap orkes ta? Kaya apa? Nanggap orkes gara kepingin orkes. Masa biduane sholat cekak ngene. Tambah aku bingung. Ya nanggap Banjari. Banjari apa? Sing kentrong jing, kentrong Oh, sing ya Mustafa glok-glek. Iku. Ayo. Ya, wong Jawa nanggap lulang. Wong Jawa ki bener ngene iki, nglestarekno kesenian Jawa. Ya ngono-ngono dhewe kok nek nanggap lodruk. Sopo katene? Alah, ayo. Kok sik? Gurung tutuk. Ano geger kok. Ngono-ngono, cukup apa beras 1 kilo. Ngingoni lodruk sakmono kae, gorong jajane, gorong rokoke. Gunane apa aku panen 3 mbau iku? Wong awak dhewe gak duwe anak, dike seneng nanggap. Ya, bau. Nanggap. Heeh. Nanggap. Ya iku urusanmu lha apa urusane wong wedok? Lho. Goro mari. Ganggu ndayo-ndayo. Kok iso ngandani? Lek gak iso ngandani tak kandhanane. Ora usah nduk ngono. Gare wong wedok emosi ae. Wong nek wong wedok emosi nggarai darah petit. Ora nek darah petit setruk lempar, aku golek purel maneh. Kok apik dongamu? Apik dongamu. Aku ora ndongakno, ngelingno, mengingatkan bahwa kamu jangan emosian. Kalau kamu emosi, keselek gak situ aku. Pak, jadi nanggap ludruk lah kok guyon. Guyon apane? Wong geger kok. Geger kok. Arek-arek niki pun teko sak trek, Pak. Lho, mpun. Lah kira saniki sih. Sampean sinten? Kula ketuane ludruk. Sampean ketuane lodruk. Nggih. Oh, berarti sampean jomblange lanang aku kon. Lho, Iya. mboten jomblangi. Pak Taji niki kebimbang kali tandak kula. Bojoku kan kebimbang ambek tandak sampean sih. Nggih. Makane nanggap lodruk sampean sih. Lho. Ayu, kok jondo anyang-anyangen ayu. Kon kok ngompor-ngompori wong rumah tangga. Mboten namung guyon. Guyon iki bojoku nggih temenan, gak kau
Namung Pak Taji Iki lugu. Nek ludruk kula tanggapan Pak Taji niku teko. Terus? Ngekeki dhuwit tandak sing disenengi niku. Alah. Kon kok tambah tak pancal aku. Geruk kok. Niki sida ta mboten sih, Pak? Sida. Lah kok geger ya, Pak? Ancane bojoku ora setuju wis atase doglok ora nyambut gawe kok. Sama Ora tinggal nyedoni wong lanang. Arek-arek niku lho, sak trek pun siap niku lho. Kok kon siap? Pun bares Pun Siap, Bro. maksudnya pun siap pentas. Oh, siap. Nang ijolno dhuwit, nang ge nyawer. Nang ijolno. Ya jelas aku duwe tanda situ. Sapa? Mariati. Mariati ku jerene arek-arek banci ae. Oh, tau tak gelok lho temenan. Urus-urusana lho, Druk. Bolone namung saiki ya, Pak. Pinten? Bolone namung 270. Aduh. Gak ono iku unjuk rasa ta bolane lodruk. Nggih cek jangkep ngoten apa? Oh, jangkep kok baciut. Mboten sak cukupe, Pak. Ayo ngono. Nggih. Wis Pun monggo pinara. Nang persiapan. persiapan. Ayo nyawer ya. Ya, nyawer ya. Iso kaya curut. Bu, sampean niku wong ayu kaya artis. Lapon di bojo kaya sapiteng. Langsung. Gare sapite gak bingung ngene. Ayo wis. Pun, sampean njaluk lakon apa? Kula nedhi lakon napa niku rada kecepit. Yo gak ono sih, Pak. Lakon ludruk rondo kecepit iku paling kaya sogol. Sogol. Sarip tambah oso. Ah, Oh, sawung galing. Saung Galing. Oh. Aku njaluk lakon apa? Saung Galing. Nek sawung galing niku nuwun sewu, Pak. Sawung galing niku kakean wong. Oh, kakek nowo. Nggih. Joko Sambang. Pendekar Gunung Ngesir. Gunung Gangsir. Gunung Gangsir. Gang, kadek gang. Pak, nek sampean njaluk lakon sawung galing, sogol kula eling. Tapi nek sampean njaluk lakon Joko Sambang, sepurane, Pak, kula lali. Alah ketua cap telek. Bukune kari teng Jombang, Pak. Ndakne bener nanggap orkes ae. Ra kakean ruwet. Orkes jane kon seneng bidane lanang. Jelas e, ganteng. Bidane lanang ganteng. Lho, nek nyuwar blek karo mepet-mepet. Aku kuwatir rut. Ya wis dibakane nyawang raimu aku muta. Rumah sama aku tak kiri. Pak, nek lakon Joko Sambang, Pak. Nek sampean eling, ya sampean sutradarai dhewe. Lho, lagune apa aku nanggap yuk? Kula lali, Pak, sepuntene, Pak. Masalah kacau. Nek sampean gak gelem nyutradarai, ya wis gak sida ya wis. Kene kadu geger karo wedok lho ya. Boten sido, ganti orkes mawon. Orkes picak. Ya napa? Pertama, iku Lurah Abilowo. Sing Lurah Pandirjo. Pandirjo Lurah Abilowo. Niku Lurah Londo, Pak. Lurah Londo iku. Oh. Tapi biyane iku duwe kenang-kenangan jenenge Sutina. Oh. Lah, iku diparani nang omah eling di waktu dhek pacaran. Dadi Sutina wis dirabi wong tetep diparani jenenge ngantuk Londo dia bedil. Berarti Lurah Abilowo jek seneng ambek Sutina. Cek seneng kenang-kenangane gak lali. Lah niki tibake sing metu dhisik Sapa tuh dhisik? Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Oh. Ngono. Wah, ketua kok telek. Selamat malam hadirin dan hadirat. Mbak Sampirin, Mbak Ririn katok Emblorot. Baratmu kuno. Para penonton yang berbahaya. Loh, berbahagia. Oh, berbahagia. Selamat berjumpa dengan keluarga besar Ludruk Seliat Seliut. Loh. Lah kok lu druk seliat seliut deh. Jenenge lho, Pak. Masih jenenge gak pantas. Seliat Seliut Jaya. Nah ngono. Dari Dumpel. Duh. Kok dumbel iki lho. Dumpi. Malam hari ini sing duwe gawe nyocot minta lakon
Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir jare sing dikawe sing metu dhisik napa Pak? Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Lucune. Lucu. Rek sing dadi lurah Abilowo rek metu rek. Lah iki piye kok rek-rek iki? Iku lucu rek ta piye? Lah nggih cek nang metu. Oh, lurah kena flu. Intil-intilmu. Guyu kok dicicil. Sing dadi lurah Abilowo guage ya, Pak. Gak apa? Lho. Kula sinten, Pak? Kula awakmu ku lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Heeh. Kula dadi Lurah Abilowo. Iya. Saweneng, Pak. Biasa dadi gedibal. Arek-arek. Rungono rek. Aku saiki dadi Lurah Abilowo. Api ya, Pak. Api apa? Potongane kaya bol genuk. Terus aku lapo, Pak? Masalah. Ini tak ulangi metune Lurah Abilowo ngene. Stop! Sing gorong kenal-kenal, sing gorong tepang-tepung. Iki lho Lurah Rabi mbokne wo. Sampeyan iki yo ngono kandhan. Balik berarti, Pak. Balik guru. Balik. Cocok balene mana tak antem kok. Stop. Sing durung kenal-kenalno. Sing wis kenal tamatno. Yo iki arane sing jenenge Luwak Abilowo. Apa? Luwak Rabilowo. Luwak Rabilowo. Honde anak codot. Api ya, Pak. Api apa? Wah, piye maneh iki, Pak? Masalah. Ngene, Cuk. Lurah Abilowo. Dek zaman berjuang. Dek zaman kala semono. Aku ngantek karo londo duwe sir-sira jenenge Sutina. Lah, saiki aku goleki perlu apa? Gelem gak gelem Sutina saiki tak rabi. Ngono. Duh, kedawan, Pak. Lali, Pak. Saben Lurah Abilowo mlebu desa. Wong tenguk-tenguk wong cangkruk padha bleber pating pencolot. Kok yo ero nek aku tau gendeng. Ngono apa? Kenapa? Apa? Ya karo nek aku pendekar kok tau gendeng. Kok yo ero nek aku iki pendekar. Ado kono ado kene aku tekan kene.
Nang kene aku bingung kate lapo. Kate ungkal-ungkal. Aku katene goleki Sutina. oh. Ado tekan omah aku mrene. Yo iku ndeleki sing jenenge Sutina. Nang di Sutina iki? Mosok je mangan rawon. Pak, mari iki metune sapa, Pak? Hah? Mantan iki metune Ora metu ya metune Sutina. sing digoleki Sutina. Iya. Waduh, Pak. Sing biasa dadi Sutina niku wetenge loro ya, Pak. Waduh. Mangane dadi ludung tembakar kakek ya kudu. Niku lho wingi tanggapan teng Kediri mangan rujak kakean, wetenge loro. Niku lho areke turu niku lho. Jembek aku. Ngeten lho, Pak. Pak, sementara niki kula nyilih bojo sampean. Lho, bojo disilehno. Bojo sampean lak ayu ah. Dadi Sutina pantes ayu. Mpun kuwatir. Bojo sampean mangke kula bayari 2 kali lipat. Kula bayari. Silih, disilih dadi Sutina. Dadi Sutina. Nggih. Lang. Eyang. Iki sing dapur Sutina kan perutnya sakit. Terus apa? Dadi awakmu digawe Sutina dibayar 2 juta. Nggih, Pak. Aku dadine karo sapa? Heh? Karo sapa? Yo karo Lurah Abilewe. Karo iki. Heeh. Wis gak usah ditareni aku belum. Oh, Sutina kebelet. Aku dadi Sutina. Sutina. Piye? Aku piye? Aku ngene. Aku ngene. Yo. Cek Lurah Bilawa. Sutina. Ha. Semono suwene aku gak petuk awakmu Sutina. Beder. Saiki awakmu kok brengosen. Sutina iki sampean ta bojo sampean? Bojoku. Lah nggih, Aku mulai contoh. Oke, contoh. Aku metu. Hei, jakae coba mbok. Kalian bobo. Gak oleh. Ya, cepet. Ada ting-tung. Ada ting-tung ganti. Lah jare kalian bobo. Lulu gak kroso arek iki. Lah aku kudu Nah, aku ya biasa. Sutina metu Abilawa. Sutina metu Abilawa. metu mesti aku lawan. Ah. Loh, tahu. Ya Allah, masalah. Ya apa kabarmu, Mah? Le, kabarku ya iki ndek bojo tuwa iki aku. Lah, lempas takene bongko. Bang. Wes, gak Lurah Abilawa, lho gak ate Sutina. Lho. Dadi Sutina dadi Abilawa dadak manasno bojone adane. Wah, Iki kancaku SMP. Bak kanca SMP. Aku ora ngurusi. Wah, dikandani ta, Pak? Iki kanca SMP. Senajan kanca SMP nek wis dapuk iki koyo gak kenal. Ngerti, Bang? Oh, ngono. Dadi awakmu gawe merkosa Sutina ora gelem. Ngono lho, dadak tambah rangkul-rangkulan kelek kayak ketan. Ngono ta. Dikari rabi. Ditari rabi ceritane. Ayo. Sutina. Lho, aku sapa? Lho, Aku jare gak oleh kenal kok. Sutina. Jare mang gak oleh kenal sih. Ya, Cak. Gak oleh kenal, Mang. Aku Sutina. Jare mang masih ndok aku gak oleh kenal. Walah kok loh. Anjali. Rahul, Loh, Anjali. Rahul, Bagaimana kabarmu, Anjali? Rahul. Sudah lama kita nggak ketemu, Rahul. Aku iki soal sabaleban penggawe aku tak keluyuran petuk kanca pateng nyisa
dadak kok kepingin. Wis Pak. Aduh, rasane jantungku copot ta iki. Sampeyan gawe contoh ta, Pak. Ngene. Sutina. Dek. Kon eling jaman semono. Gak blas. Gak blas. Wah. Apa? Lurah ngono lho. Kok gak blas? Lah takonmu kan eling jaman semono. Gak blas, gak eling aku. Lah kene kon tau gendeng lho. Dek Sutina. Apa Kang Lurah? Kon ben pacarku. Senajan pacarmu napa aku gak arep rabi? Napa kok gak rabi? Aku cek gorong seneng rabi-rabian seneng tumpak-tumpakan tok ngono. Ya Mas saya. Ayo. Dek Sutina. Apa Kang Lurah? Mulai biyen nganti saiki kon tak wasno jek pancet ayu Dek Sutina. Lah patrae aku ayu kok. Eling jaman senomono aku pacaran ambek awakmu Dek Sutina. Terus diapakno? Awakmu ngomong jarene aku wong lanang siji-sijine sing mok nduweni. Tapi nyatane apa Sutina? Apa nyatane? Kon malah pacaran ambek Lurah Bintoro. Sakitnya di sini Sutina. Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku. Sakitnya tuh di sini membuatku. Sakitnya tuh di sini. Pak lu juruke wapi ya, Pak. Gerger tandut. Ya, gilane. Ayo. Sutina. Asu, ngentut temen. Ayo. Sutina. Wadah, gak buyar ludruke iki. Iya Kakang Abilawa. Nganti saiki rasa tresnaku iki jek tetep kanggo awakmu Sutina. Kowe tresno karo aku. Pancet tresno karo sliramu. Aku gak tresno. Pinter ya. Pinter ya. Cacak bojoku sejati. Bayaran double ya? Aduh. Ya wis nek karepmu ngono Sutina. Gelem gak gelem kon kudu gelem melok aku. Gak gelem. Hah? Mo. Ora gelem jare bojoku. Jare ngono. Aku mau. Soale aku wis duwe bebe jojo bojo. Aku mah sebabnya aku wis duwe bojo. Ora peduli. Bojo kena ditinggal. Sing penting kon gelem karo aku. Tak peksa kon Sutina. Tinggal ae yo mung bojo elek. Tinggalan wis tuwek ae nah. Ya. Kon nek gelem ambek aku, tak tukok. Rek, melo lodok pisan digepuki. Kok iki gak gelem? Aku kancet gak Kene gelem. ngerodo peksa. Kon melayu ditututi melayu ngono lho. Kate peksa kon melayu. Gelem gak gelem kon kudu gelem Sutina. Kon kudu mlaku mulih nang omahku kono nang pendopoku. Nek gak gelem kon tak rodo paksa. Ada paksa iku apa? Kon tak prawoso. Apa iku? Perkosa. Wis gak usah kok perkosa lu tak tokno. Tetep gak gelem. Aku tetep gak gelem. Heeh. Lah wong penak lho, Jak. Penak bagimu sekene panas. Wah, Sutina gatel. Aja cacak aku dadi bojomu kok demek kulitku lho tak sisep. Kon gak gelem. Lah. Hmm? Tak copote sisep. Loh. Terus piye? Kon kudu gelem tak perkosa saiki Sutina. Aku mah. Kudu gelem. Aku mah. Wow, tak peksa. Lo. Sutina. Arep melayu nadi kon Sutina. Sak banter-bantere kon melayu kon wong wedok Sutina. Apa maneh kon melayu nggawa jare? Lho, keserimpet glondong kon Sutina. Lho, gak yo tiba mlumah. Tak parani, tak tumpaki Sutina.
ora, Pak. Le. Gugup. Sabar ta. Lho. Niki ludrukan. Lho, tiba iso gedang. Lho. Le. Apa wong ludrukan niku gak temen, Pak. Gak temen-temen kok ditemeni kaya kacung. Boten, niku etok-etokan. Kaya temen tapi gak. Oh, gak. Nggih. Lah mari iki metune sapa, Pak? Ah, Joko Sambang. Goleki make. Goleki ibuke digawa karo Lurah Abilewe. Abilawa. Heeh. Ayo rek sing dadi Joko Sambang rek, metu rek. Dadi Joko Sambang ganteng ya, Pak. Cocok, ganteng-gantenge. Iki tumbak lah, tumbak kok wong gedhi. Kok gedhi? Sapa iki, Pak? Aja ngawur. Lho, Olehku topo iki? Topo apa? Iki ngono, gedang sombo. Nah, dipliyek. Legi. Dadi apa aku, Pak? Yo, konku yo. sampeyan kandhane apa? Kok niki dadi Joko Sambang. Sambang mulih takok. Ibu nanti. Jawab aku. Ibumu digawa Lurah Abilawa, jangan diperkosa. Kon gak nerimano, kok tututi rono kok goleki. Pathok Abilawa kok pateni mak nyang. Soale iki gedang. Ngono. Joko Sambang ya, Pak ya? Iya. Wis suwek. Alah. Apane celanamu ta? Ngene lho. Ya apa sih? Lho, mbok gak nonton arek. Kandhane ta, Pak? Aku karo sampean kandhani sing enak. Takok dhisik. Aku Joko Sambang. Aku mari topo no gunung. Ndiku Gunung Penanggungan medon aku Sambang mulih. Takok karo ibuke karo mbae. Mbae ngomong nek mbokmu digawa Lurah Abilawa diperkosa mbuh le mlayu ngono lho. Kok tututi petuk Lurah Abilawa kok pateni. Ngono. Ya keliru ning ngono. Ya keliru. Wis suwe anggonku Tapa Brata nang nggone ereng-erenge Gunung Penanggungan. Ngono ki ya. Tak rewangi mepes nyawa banting taji. Untuk apa kok? Sing bener paribasane piye apa, Pak? Banting nyawa kepengin oleh ilmu. Banting nyawa kepengin oleh ilmu. Untas tapaku aku oleh pusaka sing kena dijenengi tumbak lering banci. Lho. Kacau. Lho ya apa, Pak? Tumbak bliring lanang. Oh lah, iki lanang gak lanang wedok gak wedok Oh iya. Tumbak bliring gedang. Tumbak bliring lanang. Bareng aku mulih nang gone omah. Omah kosong. Bapak gak ono, emak gak ono. Mosok emak iki kanut ambek kernet. Rumah samu makmu kernet ta? Lho gak ono nduk omahe, Pak. Takok. Oh tako. Ade. Mbok nanti. Ngono. Oh, takon nang Pak D. Pak D, mbok nandi Pak D tak goleki kok gak ono. Lho Pak D ne sapa? Ya awakmu lho. Oh, aku dadi Pak D. Iya. Gak ono, Mas. Pak D ne jange rontok. Oh, kebeneran Pak D. Apa nak? Aku jange takok Pak D. Takok apa nak? Mak nandi Pak D? Mbah. Lho, kacau. Makmu le. Digawa Lurah Abilawa.
Nduk kono mbok dirodo peksa, mbok diperkosa, mbok diunyet-unyet. Aku ya gak ero nah. Berarti sing nggawa mak iki Lurah Abilo. Lurah Abilo apa? Cek kurang ajar Lurah Abilo. Oh, kaji maneh. Lurah Abilowo. Nek wani aja mbarek emak. Ki lho Joko Sambang. Nah. Aja ya. Sumbari maneh. Weh Lurah Abilowo. Aja girang gumuyu wis oleh mbarek emak Sutina. Nah, ngono cocok. Anake Joko Sambang sing gak nerimakno. Wah, masa. Terus iki apa maneh, Pak? Lho, kon nggawa mbokku Sutina. Saira kandel kulit murah. Oh ngono, ya. An wani nggawa makku Sutina. Sak pira kandele kulit musik kandel kulite teng kon takan. Nah. Saira kandel kulitmu. Aja kene wono wani gawa ibuku. Oh ngono. Aja kene paribacet. Ate. Kale. Sak pira kandele kulitmu sampe wani nggawa mak Sutina minggat. Cocok Kak? Cocok. Iki sapa maneh Pak sing metu, Pak? Sapa maneh iki sing metu mari ngene? Sapa maneh biyen? Lho aku nek ngaca presijen lagane wangi Pak. Abilowo kepethuk tak pateni. Oh ngono. Abilowo. Petuk tak pateni. Bakul gedhok canteni. Abilowo sampai kepethuk tak pateni kon Abilowo. Sampai tok kene. Leh, kali. Apa? Lah kon apa iku nduk kene? Aku dijak ludrukan iki. Lho, kabare ibumu kok piye wis sehat ta? Oh, alhamdulillah saiki wis rada lumayan sehat wisan. Sampeyan ya apa kabare? Gak tau. Ya alhamdulillah. Aku suwi kan aku mari kok Surabaya kan wis pindah nang Jombang sih. Heeh. Kan makane aku suwi gak komunikasi ambek ibumu. Tak kok wedhuse barang wis manak wedhusmu. Iki Lah iki kan ibune kan tanggane awak aku. Ngono lho. salah. Iki kudu ludrukan. Hah? Kon kok dadi mbokne. Lho, Nger. Ngono. Iki dadi anakku. Dadi anak. Balik aku teko kene. Katuk, katuk. Loh, Mak. Nemu. Apa? Petuk mak yo bablas ya. Bapak iki gatuk-gatuk dirangkul temen. Temen tapi gak. Lah wong jenenge anak. Anak wis pirang-pirang tahun gak petuk lho jenenge anak. Yo anak. Aduh, Mak. Anak. Suwe gak ketemu, Mak. Ada anak. Ya apa sih, Cak? Duh. Ngene lho Rek. Ketok. Petuk make kangen. Langsung sungkem ngono lho. Oh, sungkem. Dadi petuk lho. Lho Nger, awakmu ndodok pelat. Pelat. Sungkem. Mbok. Mak. Ayo. Oh, langsung sungkem. Ayo. Aku jalan sepuro ya, Mak yo. Diusek-usek keri-keri piye? Ya apa sih? Iku yang ngono. Lho, mbok kok dadak. Jenenge kangen ambek Jare emang dikongkon sungkem, saiki sungkem salah. Jajal ngene tak luwi. Sapa awakmu sawu galing? Aku. Awakmu Joko Sambang. Nah, aku mboke. Lho, Bang. Bang. Anak, Lho ora sungkem, ora sungkem. aku sing sungkem. Oh, asu. Joko sambangi. Aku Joko Sambang. Nah, bedo. Lho, Bang. Lapa sih? Bae ketubruk anyang-anyangen. Jare kongkon sungkem. Petuk
Sakno. Apa mak mlayu-mlayu mak? Lho mak, sampean lapo kok mlayu-mlayu ki mang mak? Mak iki mang mari duber-uber kucing. Lho, gorene tak bleh mak. Kucing Jubru-bru lurah Abiliwi. Mak iki mang mari duber-uber lurah Abilowo nak. Mak diperkosa, tak kekno timbangane diperkosa nak terserah. Aduh, Mbok. Maju aja utuh. Wis, pangan-pangan ra, lurah, pangan-pangan. Aku rasa-rasen kok. Ora temen wae. Ora temen. Piye secak iki? Masal ngger, aku iki nak berlurah Abilowo. Lah mak jande prosa eling-eling mak iki jek duwe bojo, kan tidak mau gitu. Oh, aku ngono. Gak gelem sampean, Mbok. Mak kate diperkosa nak karo lurah Abilowo nak. Mak gak gelem eling-eling mak iku wis duwe bojo yo duwe anak pean. Tolong ono mak yo nak. Iya, iya. Mana jaja? Tolong ono mak. Iya, iya, mak. Santai mikir. Buat tumpah geding, buat tumpah geding. Blereng lanang. Hei. Lurah Abilowo. Enak kon, legon, wis mari gawe makku. Iki aja diwarak-warakno. Aku isin. Lha kok manjarene mari diperkosa. Lah sing kok meneng ae dirasekno. Gak oleh diwarak-warakno. Lurah Abilowo, mongsomu gak ono liya ki lho Joko Sambang adep ana. Anjay, apa? Ganteng banget kon saiki, Bro. Lho gua gitu loh. Apa? Kon wingi ngeslot menang piro, Rek? Wah, aku rugi wingi aku kena entek kata kuwi. Aku kalah 4 juta wingi. Tak. Kancaku wak plek. Wingi ngeslot Masih senajan kanca iki lu durat der musuh. Lho. Kacau. Kandanono ta wak. Dadi dianggep musuh. Kan ku sapa Abilowo? Aja merosa mbokku. Iya, oh. Mati kon ketumbak geding. Lho. Geding. Mongso. Kon musuh mbek aku. Iya, musuh. sepurane ya. Iya, gak apa-apa bisane kok musuh ya. Ayo. Sutina! Go. Hop. Mandek. Hop. Hop. Nyetop iki lho, Pak. Nyetop, Pak. Kacau. Hop. Lurah Abilowo. Loh, iya iki sing jenenge Lurah Abilowo. Kon sapa? Aku Joko Sambang. Lho. Dadi iki sing jenenge Joko Sombing. Hei. Aduh, Rek. Joko Sambang. Pak, sinanggap juahat, Pak. Sing duwe gawe jengkel kaya. Juahat. Lah iya. Oh, dadi awakmu sing jenenge Joko Sambang. Iya pancene aku kate lah. Wah, kebeneran le. Kapak-kapakno kon tetep dadi anakku, senajan anakku alon. Aku jamin. Apa? Oh. Tumbak kae. Tumpak kae. Iki lho geding. Ngene, Apa? gelem gak gelem mbokmu kudu tak rabi. Kon kepengin ngerabi mbok. Iya. Kon iso ngerabi mbok. Nek wis nyempal baune Joko Sambang. Lah, cocok. Lho, aja sampe kesuwen. Wis tak tamatno. Wis tak tekad-tekadno yen aku mrene kepengin ngerabi Sutina. Yo, kandel kulitmu. Tak tempano dodoku. Iya. Sik, Pak. Iki aku mati ta gak, Pak? Mati. Sing mati sapa iki? Sing mati lurah mati. Aku mati. Mati utawa mlayu. Mati temenan. Mati cek. Oh. Cek. Mati teman. Tak kepo-kepoan. Kepo-kepoan. Mati teman sak karepmu. Oh, aja ngono, Pak.
Ayo, mati, tembak. Mati ya, Pak? Mati kon. Coba, ayo. Abilawa mati kon. Oh iya. Mati. Oh, Mati. mati aku, Pak. Mati. Aduh. Nanti Pak, mati nih, Pak. Mati nih nanti, Pak. Kuburan. Mati. Wah, ada semut nih, Pak. Ada semut. Ngale enggak apa-apa. Ayo, Pak. Kali kono. Mati. Pak. Mati. Kursi, Pak. Kate mati kursi. Mati sombong. Tunggu kene, Pak. Aku mati, Pak. Mati. Pak, lah nek lurah Abilawa mati, terus sing metu sapa, Pak? Londo. Londone gak trimo. Gak terima. Mergo iki lurahe Londo. Lurahe Londo. Sing dadi Londo rek, nah metu wae rek. Alah. Iki Pak Londone, Pak. Itu Londone. Aduh, ada apa sih? Loh. Londone kok lembeng ngene, Pak? Londone kaya banci. Londo AN, kamu siapa? Kamu N siapa? Aku N tong. En kamu siapa kok pelelean? Londo kenalno aku Joko Sambang. Opo ompong. Wong mati ora obah. Nek obah medeni bocah. Aduh, Apa Londo? endoknya Londo kemeng. Kamu jangan kurang ajar dengan Londo. Jangan kurang ajar dengan Londo. Londo cuma ono papat. Londo apa ae iku? Waru ireng, waru abang, as keriting, boto. Lapa mari ngene iki? Loh. Saya krung katanya Lurah Abilawa Dut disudodeng karo Joko Simbing. En kamu yang namanya Joko Sombeng. Tuh. Joko Sambang, toh. Apa Joko Sombeng? Ternyata kamu ya yang membunuh. Aku Lurah Bolowo. Mati. Kamu yang membunuh antek-antek saya. Oh, iya. Pancene soalnya antek-antekmu nggak ada rusuh nang gone Desa Gunung Gangsi. Saya nggak takut. Tuh. Saya tembak sekarang. Oh. Balik. Tembakmu kuali. Ngene. No. Kalau begitu, saya tembaki. Ya apa sih gak karu-karuan? Brele jempol kan brele. Makane gak kandhanono. Gak dikandani, moro-moro kongon munggah. Nembak Joko Sambang. Siapa namamu? Aku Joko Sambang. Joko Sambang AN. Kamu Joko Sambang N musuhku. Saya tembak. Tis. Tuh. Joko Sambang, Apa toh? kamu tak tembak sekarang, mati sekarang. Jalo tak tembak apa tak iso nih? Ya apa? Jalo tak tembak apa tak iso nih? Aku tembakan gak apa-apa timbang kok idoni. Aku kok gila suwe-suwe aku. Ayo tarung. Tembak, ayo tembak.
Oh, ternyata kamu nantang Londo ya? Iya anjen. Tak tembak. Tis. Iku unine dobes ta iku. Ler panjang dua. Iku mek tembake wong lanang. Mek tembake wong wedok. Dar. Tembak dhuwur kene gak mempan. Gak mempan. Ora kakek ngomong, iki lo tak tamakno. Tumbak bliring lanang, kena lanangamu. Oh ngono, ya. Kamu sekarang tak tembak. Dar, Tak tangkis tung. tak tembak. Dar, Tak tangkis tung. tung tak tung dar, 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 tung gentak gendung dar. Lah kok malah cimplungan kon iki lho. Ditembak kereng, tak tembak dhuwur, kamempan. Iki tak tampai rene lanang. Jus. Oh ya. Tak tembak cara. Dar. Gak mempan. Kalau tampanan tumbak bliring lanang. Iya, lanang ketemu lanang. Pas. Mati. Mati. Mati ketembak iki yo kena. Kena iki lho, kena gedhing. Apa iki sing peple aku sing kenceng kok. Kok iku nek iki tumbak bliring lanang. Oh berarti iki mati. Mati. Iki dudu londo rek siluman kura-kura iki. Iki wis rondo wis mati. Berarti wis tamat. Tamat buyar. Oh, iya. Lah terus sing mati-mati ki apa, Pak? Ya babah ya cek mati menisan. Ngene ae lho, Pak, timbangane urusan golekno bensin diobong ngono. Oh, dengane diobong. Apa? Ayo diuyui ae. Oh, ngono rek. Ayo belajar ludrukan sing temen rek. Cek apik kaya Budi Wijaya. Ngono kok niku. Iki lho ana permintaan. Permintaan apa? Dari Haji Suklan. Oh Haji Suklan minta gending Warudoyong, Jula-juli dangdutan. Pun monggo. Ya, Jula dangdutane. Lali anak lali bojo wong belani Kang Lendro Mendro Mula aja penak Mas penolunggune kursi Mula kursine rono mejane Joko saiki akeh gendakane menang Jombang kampunge sengo lemah genang akeh Totara
Matur nuwun dumateng Bu Arti sak keluarga. Muga-muga nek duwe gawe barokah. Amin. Keluargane kemanten dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ya apa? Aja lali tak baleni maneh tanggal 20 Agustus ditanggap Pak Lurah Puter. Iya. Bengi iki nang ngene Bu Arti digawekno lakon apik. Apa Cak? Bengi iki lakone Prawan Sundi. Sesuai kabeh Rame sampai esuk. Iya. Bersama Ludruk Budi Wijaya.